gawe 3 dina wingi kabare Pak. Nggih. Duwe gawe nganti 3 dina. Kepara malah 4 dina ya, Mas. Jumat wingi nggih. Nggih. Iki wong apa to Pak Bayu iki kok sugih. Anjir. Buat-buate nggone luri budaya kok, Mas. Netakke putrane utawi ngitanke. Nggih. Petang dina duwe gawe. Nggih. Bapak teng mriki pun ping pinten? Sampun ping kalih, ping 3 niki teng napa teng latar mriki. Ping 3 niki. Lagi ping 3 niki. Nggih. Lho, pripun? Nanging kula mboten umuk. Nggih. Kula wonten mriki leladi ngene Mas Bayu niku sampun kaping pisan niki, Pak. Walah. Tak kira oleh ngitung tak kira kok iso. Para tuwa turu dunya indase dadi musuh, Pak. Oke. Sing penting seduluran. Sing penting seduluran. Ah, tambah sedih. Sesuatu yang baik ndak dilaksanakan ndak ditindak nggih ta? Betul. Nggih. Jenengan milih swarga. Ya ndang budal. Oh, kepleset aku. Pripun? Kepleset nggon menyegerakan niki mau. Ayo to jenenge. Orang rembug nggon diantu-antu penonton jutaan niki tiada lain tiada bukan hadirnya sang primadona, sang idola. Nggih. Nek cara tembunge iki idolane arek-arek utawa idolane cah-cah. Nggih. Idola Genduk Niken Salimpi.
Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu Alhamdulillah la kaula wala quwata illa billah. Lho, apa Pak? Bagya mulya kang sinedya basuke kang kaesti, jumbuhing rasa pangrasa kang sejati, mligine aku kelawan kowe dina semengko kasembadan sowan marang Mbah Makaping ana pidalem agung panjenenganing sedulur lanang yunduk panjenenganing Mas Bayu Teguh Purwanto. Ngono ya, Pak. Iya. Sarimbit kelawan panjenenganing Ibu Parti. Weh, ngono. Iya. Kang Sembodo netepi marang darmaning sepuh yunduk. Ngono. Ngislamake utawa nyunat rasulake khitanan, Nduk. Ngono, Pak. Iya. Hernawa Supit kena diarani titi kalungguhan iki marang Sang Abagus Krisna Dani Teguh Juniarta. Wah, ngono Pak. Iya. Muga wakil dewasaning Sembodo ya kuwi mau dadi bocah kang miguna netepi marang darmane cunduk kelawan agamane ya, Nduk.
ngono ya Mak. Iya. Kalebu ya kuwi mau miguna tumraping nusa kelawan bangsa munggahe marang agama kang rinasuk. Weh, jumbuh kelawan idam-idamane wong tuwa. Weh ngono Mak. Iya. Titi kalungguhan iki sangka bombong seneng bungah rasaning panggalih. Nduk, ya kuwi mau rasa syukur marang nikmating Gusti Allah. Ya kuwi mau dibabarake kanthi pagelaran wayang kulit. Iki rangkaian sangka acara sing wis ya Mak dina Kemis kae pengajian utawa selawatan. Iya, sing asta panjenengane Kiai Haji Sopyan Rias utawa Mbah Jambrung. Iya. Terus ingkang angka 2 ya kuwi mau Campur Sari ALX. Terus awake dhewe iki kang sowan ngabiwantara ya Mak. Iya. Mah matur nuwun yo Nduk. Kaya ngono nggone nguri-nguri marang kaendaning budaya. Weh yo ora mokal Mak. Piyambake kuwi mau ngelingi jaman rekasane biyen. Ngono Nduk. Rekasane biyen ya kuwi mau direwangi lolopo gedhe nggone tapa brata satemanan kok kamoyan kuwi mau sak lumrahe. Sapa wani rekoso bakal kunduh marang wae ngrasa sapa kang wani laku bakal tinemu kang tinuju. Bener kang dadi kandhamu Nduk. Titi kalungguhan iki ora mung awake dhewe sak prikanca kang sowan ngabiwantara ning sineng kuyung ya kuwi mau pelawak-pelawak kondang. Weh ngono iya. Widyawati kang Hanjaying Dawana uga kepareng ya kuwi mau ngregengke jroning sasana miwah swasana ing wengi iki Nduk. Ngono ya Mak. Iya. Ing antaraning sapa wae ya kuwi mau Mas Gareng Tralala. Mas Gareng Tralala sing sangka Surakarta. Iya. Mas Gareng Tralala. Sinambung ya kuwi mau anakku wedok. Wih, anakmu wedok. Ya kuwi mau genduk ajeng niken. Genduk niken Salindri. Genduk ajeng niken Salindri. Wah, matur nuwun. Gelem ya kuwi mau derek nyengkuyung ngluri budaya ya kuwi mau mung sak awake dhewe dalan sing sangka Gunung Lawu ya Mak ora dadi boyo mengapa. Weh ngono. Tenang kok Nduk. Panjenenganing bapa ya kuwi mau bapa Teguh kuwi mau tenan Nduk. Bapa Bayu arep nimbali sapa wae kasembadan Pak Anom mbok 3 dina 3 bengi. Bayu Waji mbok 4 dina 4 bengi kelakon Nduk. Ngono. Apa to sebabe kur dalang alek? Sebabe apa? Kajaba rada ngirit. Merga ya kuwi mau ana bab sing ora iso diaturake. Ya kuwi mau nggone paseduluran ing antaraning aku kelawan panjenengane Mas Bayu Nduk. Ngono Mak. Iya. Wah, matur nuwun sing tanpa upama. Iya. Sowan ngabyantara mring karasaning para punden ya Mak. Iya. Matur nuwun kelawan penggemaring awake dhewe Nduk. Blek dina semengko ya kuwi mau mapan ana ing Kademangan Ketrep kene. Weh, ngono Mak. Iya. Ana ing Kademangan Ketrep, Kecamatan Jiwan, Kabupaten Madiun. Iya, sembah nuwun. Panjenenganing Bapa Demang Ngetrep kepareng rawuh, Bapa Demang Teguhan, Demang Sumberjo, ya kepareng rawuh, Demang Saantero kepareng rawuh Nduk. Ngono Mbak. Panjenenganing Mas Bayu kuwi mau akeh pemitrane kok Nduk. Ngono. Tumraping Mas Bayu ya kuwi mau mungsuh kuwi mau siji kuwi mau kakehan ning sedulur 1000 kuwi mau kurang Nduk. Ngono ya Mak. Iya. Mungsuh siji kuwi mau kakehan ning sedulur 1000 isih kurang ya Mak. Iya. Kuwi panjenengane pancen ya kaya ngono kuwi. Iya. Mula kang saka kuwi Mak timbangane ana tembungan kakehan gunem sing tanpa guna dina semengko ditanjake dhisik. Tanjake dhisik. Ya kowe mau Mas Gareng Nduk. Ya, diunggahke no panggungan slampatke to.
Noto ambekan. Ijih bapakku. Nggih. Wilujeng dalu Mas Garing. Dalu mak cangin Mbak Limbuk. Nggih. Bapakku cintaku sayangku. Alah, alah. Alhamdulillah. Alhamdulillah panggih malih. Dipertemukan kembali. Dipertemukan kembali. Panggih malih. Nggih. Dalu niki langkung seger, langkung gayeng. Nggih. Penonton melimpah ruah Nggih. biasa. Luar biasa. Wonten dalemipun Pak Bayu ingkang mengkugati. Injih leres Mas. Hebat. Pak Hebat. Bayu luar biasa. Luar biasa. Gawe pangeram-eram Pak Bayu wonten jiwan mriki. Lah nggih to. Nggih to. Penonton kok kaya ngene akeh. Nggih. Jan mongko hiburane pun kawit 3 dina wingi kabare Pak. Nggih. Duwe gawe nganti 3 dina. Kepara malah 4 dina ya Mas. Jumat wingi nggih. Nggih. Iki wong apa to Pak Bayu iki kok sugih. Anjir. Buat-buate nggone luri budaya kok Mas. Netake putrane utawi ngitanke. Nggih. Petang dina duwe gawe. Nggih. Hiburane ya petang dina berturut-turut. Berturut-turut siang malam. Iki wong apa Pak Bayu? Sugih tenan ngene iki. Ya Allah, kok iso persis kaya kula netake anak kula niku hiburane nggih petang dina, Pak. Tenane? Nggih. Weh, ning sunes wayangan. lah napa niku Mas? Wong main ceki, Pak. Walah, alah. Golek cuk-cuke dilumpukke akhire nanggap wayang. Luar biasa. Weh, cara jiwan mriki pun boten wonten kok Mas. Boten wonten wong. Boten wonten. Klebu larangan agama, Nggih. larangane
apa marentah. Nggih. Kuriyen ngen kula dhewe kok Pak luar biasa. Mriki piyai agamis. Cek. Agamis nggih, budaya nggih. Lire agamane ya kuat, ning budaya tradisi ya tetep tumbuh kembang wonten mriki. Tegese masyarakat yang hebat, nengenke budayane lan uga nengenke agamane. Tepuk tangan kangge warga masyarakat semuanya. Hebat. Penonton kok kaya ngene kae. Mergo ya siji ana Mbak Niken Salindri. Nggih. Wong angka loro dalange dalang kondang Ki Alex Sabdo Utomo. Wah, luar biasa. Luar biasa. Nggih, penonton kaya ngene oke iki ndadekke semangat sing nyambut gawe, Pak. Nggih, Mas, leres. Tenan, penonton kuwebak bleng ngeten iki umpama kula dalange wayangan kula barke sesuk jam 11 awan ngeten. Saking semangate. Semangat Nggih. kanca-kanca yo pleh sinden mulih karek Pak Alek dhewe nang kene angong-angong teko jam 11 awan. Lah dene kaya wong koclok. Lah ngene sedulur to? Oh nggih. Pak Bayu sedulur to? Sedulur kula. Lah dalah sedulur kok. Ya ampun, wong kok sugih men kaya ngene. Dadi gelo aku, Pak. Lah kok iso? Ngerti ya sing nanggap wong sugih hak kentel rego ngene iki. Bola-bali wong ya sedulur kok. Kaya ngendikane pake. Aja menika sampean aku ya gumun kok. Lah iya. Lah wayangan lak mboten ping pisan to niki. Leres. Nggih. Bapak teng mriki pun ping pinten? Sampun ping kalih, ping 3 niki teng napa teng latar mriki. Ping 3. Lagi ping 3 niki. Nggih. Lho, pripun? Nanging kula mboten umuk. Nggih. Kula wonten mriki leladi ngene Mas Bayu niku sampun kaping pisan niki, Pak. Walah. Tak kira oleh ngitung tak kira pirang-pirang. Pisan iki ning rasane kaya wis manjing sing dadi sedulur. Manjing seduluran. Ngoten, Pak. Tanpa paseduluran ora ana kamulyan, Mas. Leres. Kados ngendikane Bapak wau, Pak Bayu kuwi musuh siji kakean. Nggih. Ning nek sedulur 10.000 sih kurang lah. Sing kurang, nggih. Kula digelarke tata cara kitanan nanggap wayang betek-betek mau golek sedulur Mas Bayu. Kula niku nggih ngoten, Pak. Rene ya gur golek sedulur. Tenane? Duit ngomah wis kintalan, Pak. Dadi nyambut gawe jenengan ikhlas lahir batin. Ikhlas. Tenan, Mas. Upama mboten disangoni. Alah wanita kak demit kene ora masalah. Nggih. Dipun sesani nggih, Lur. Nggih. Mas Garing Tralala mangke mboten bayaran. Ora masalah. Lho, wong wis dilunasi kok saiki. Oh, coba nek aku ora ngene keterangane wong aku wis dilunasi kok. Ternyata Pak Bayu, Pak Alek iki nunggal dadi siji piyai sing tanggung jawab. Nggih, Mas. Wah, lagi telepon langsung lunas dadi wong ini iki mangke kula ya mau assalamualaikum. Kula nggih ngaten kok pripun. Oh, duit iki mung sarana. Nggih, Mas. Aku nggih pas seduluran. Nggih, leres. Slogan kula kali Mas Bayu kok padha niat atine. Musuh siji kakean gitu, sedulur 2.000 10.000 isih kurang. Nek golek musuh ora tekan kene, nggen kula ngomah wis cemepak. Kok iso? Para tuwa turu duya indase dadi musuh Pak. Oke. Sing penting seduluran. Sing penting seduluran. Tambah sedulur wonten ing Jiwan. Nggih, wonten ing Jiwan Madiun. Madiun mriki. Desa Ngetrep. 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 Ngeretep. Ngetrep. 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 Ngeretep. Oke, alon-alon omongan karo kowe kok angel. Angel rasa bicara. Alon-alon ae. Alon-alon. Nggih. Ngetrep. Ngetrep wis langsung. Bener. Langsung ngono wae ya. Wonten ing ngetrep mriki mugi sedaya warga masyarakat lan sedaya ingkang srami rawuh, sedaya pinaringan sehat jasmani, sehat rohani. Amin. Dipun paringi lancar rezekine kathah melimpah berkah barokah. Amin. Sing tetanen yo dongake subur kang tinandur panene melimpah omone ilang. Amin. Sing pegawe mundhak jabatane, mundhak pangkate, mundhak gajine. Amin. Sing sekolah pinaringan pinter berprestasi kaya Mbak Niken Salindri. Insyaallah somben enek menteri sangka kene Allahumma. Amin. Sing bagus siji donga sapu jagate, Pak. Para pamriksa sedaya warga masyarakat Ngetrep Jiwan sakiwa tengene kabeh pinaringan slamet donyane, slamet akhirate Allahumma. Amin. Pak Bayu sekeluarga bar duwe gawe nanggap wayang dalang kondang, dalang sing tuse apik
trah dalang sing ora tau neko-neko, dalang sing lurus ora tau demenan, dalang sing niki lho aja diomongke to Mas Ayu isin. Kula ki junjung pake lho. Wong kula ki ya nyekseni. Kula ki dadi anake pake ki wis kawit puluhan tahun, puluhan tahun mlebu Jawa Timur mergo sing gawa kula lho. Selawe tahun punjul kula nggih dadi anake pake. Urung tau krungu kok palek demenan, urung tau krungu. Lah iki lho sosok skine ya iso sine. Sangke primpene kok. Wah. Piye omonganmu iki lho? Bojoku melu lho. Primpen sing ngopeni ati. Jogowati. Jogo Mata. Jogo Pakarti. Oh, lah nek dalang ki ora kurang, Pak, jenenge godaan. Oh, nggih. Dagelan ya ngono uga. Oh, nggih. Kan dikane Pak Ustad lak pun cetha. Pripun? Apabila kamu keluar rumah di jalan kamu melihat wanita cantik, nggih, maka segera pulang dan tataplah istrimu. Insyaallah selamat keluargamu. Lah ngoten to. Kula nggih ngoten, Pak. Teng dalan gedhe ketemu wong wedok ayu, wah, kula tergoda iman kula terus mulih. Oh, mulih, Mas. Mulih. Natap bojo nyawang bojo kula ternyata bener ngendikane Pak Ustad. Pripun niku? Ayu sing nang dalan, Pak. Bener. Wah. Ning ayu ki lak mung nggon tata njaba. Nggih, nggih. Ayu ati ki mung bojone dhewe sing ngerti. Nggih, nggih. Dongane kangge Mas insyaallah Mas Krisna. Mas Krisna. Nggih. Muga-muga dadi bocah sing soleh. Nggih. Ngabekti marang wong tuwa, agama, nusa lan bangsa. Amin. Tak kundang dadi taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Nah, lire taruna ngungkuli bapa, sak mulya-mulyane, sak beja-bejane Pak Bayu sok ben bakal luwih mulya, luwih beja Mas Krisna. Allahumma amin. Amin ya rabbal. Berarti anake sampean ya kaya ngono to, Mas? Alhamdulillah. Ya gareng. Nggih, pangestunipun nyopet. Ya gareng to, Pak. Ya kepinterane ya kaya sampean. Lho pripun to? Anak kula sing jenenge Wahya. Wahya nika kelas 6 SD. Nggih, sing Wahya. Nika wis tak njaluk gamelan kok, Pak. Nyeni budaya. Budaya wong ya rembesane budaya kok. Iso nabuh, iso ndalang, iso gareng. Tak tukokne gamelan, Pak. Lah terus tenong siji tok nggo les dung-dung. Walah. Ya nut kemampuane, Pak. Nut kemampuan. Sing baku wong tuwa ndonga insyaallah tegese engko iso kabul, iso kanggo napake laku anak-anake. Bener, Mas. Mbah, yen to paring dawuh Mas Gareng ki jan kaya ustad tenan. Kula ki nek ndongakne wong apik, wadene urip kula dhewe muntir, Pak. Tegese luwih becik ndonga apik marang wong liya, pangajak iso balik luwih apik ning awake dhewe. Betul. Ning nek ngucape iki ala ning wong liya, kok nek bakale luwih ala balik ning awake dhewe tak rekoso. Sesuatu yang baik ndang dilakoni, ndang ditindakne nggih to, Mas. Tegese menyegerakan kebaikan. Nggih. Oh, saestu Mas niku. Nggih. Jenengan swarga kali neraka pilih pundi, Mas? Swarga. Heh? Swarga. Swarga kali neraka? Nggih swarga to, Pak. Wah, kamangka ngendikan kecil sekolah agama wis ditajarke. Ya supaya berperilakulah baik supaya nek esuk mben kowe munggah swarga. Tetep gadangane swarga. Sesuatu yang baik ndang dilaksanakan dan ditindakne nggih to? Betul. Nggih. Jenengan milih swarga. Ya ndang budal. Oh, kepleset aku. Kepleset nggon menyegerakan iki mau. Lah dadi sesuatu ki ora kudu kok rumsum. Ora kesusu lho. Nggih. Oh, mati ki kabeh nglakoni. Nggih. Ora entuk wedi. Gelem ditandur ya kudu gelem dipanen. Nggih. Mula tembunge mati hurufe MATI. Tegese M, makhluk semua yang bernyawa pasti akan meninggal. Betul. Mati. Nggih mboten. Nggih. Terus M. A akan tetapi tidak tahu kapan tiba saat dan waktunya. Betul. Betul. T tidak harus sakit dulu dan tidak harus tua terlebih dahulu. Nggih betul. Nggih. I iki sing jenenge takdir. Wis cetha.
Matio. Wong mati kok iso urip dadi Matio to jenenge. Orang rembug gon mati. Ning rembug ndongakne Mas Bayu. Muga-muga Mas Bayu bar kagungan hajat rezekine tambah ngrembaka. Amin. Ora lokak tambah kebak. Ora kelong bisa gumolong. Insyaallah tahun ngarep tetep syukuran melih. Nanggap dalang Pak Alek. Amin amin Mas. Sing usulke kula berarti kula katut. Nggih. Ngantek dalang Alek langsung ben ganti dagelan. Titenono. Janji kula mayang jenengan mesti kula cangke wonten Samarinda ya tak cangke. Cangking. Sesuk jenengan teng pundi Mas? Sesuk kula ten Kalteng, Pak. Lah kok ora pojak. Anu kula manut wong kula sing ngajak nggih mung dagelan kok Pak. Kurane anggarane mung cukup. Wis sampean sesuk yo mayang dhewe. Nggih. Mas, elok kangge banget nggih. Nggih. Penonton. Iki sing diantu-antu penonton jutaan iki tiada lain tiada bukan hadirnya sang primadona sang idola. Nggih. Nek cara tembunge iki idolane arek-arek utawa idolane cah-cah. Nggih. Idola Genduk Niken Salimbi. Nggih. Langkung prayogi katuran nggih. Monggo. Pak ingkang murba. Nggih. Monggo.